Dadi cemplung neraka ya nganggo kerangkengan ngoten niku. Terus ditangkep nih. Cung, ngopo kowe mlebu neraka? Nggih ngono Gusti, mergane kula saurip-urip kula niku maksiat mboten apik-apike babar blas. Kula saurip-uripe mbangkang perintah jenengan. Ya sono mlebu neraka. Nggih Gusti, sendika dawuh. Mlayu langsung loncing ngoten niku. Loncing ngoten niku. Wis ora pikir-pikir langsung loncing ngoten niku. Sing nomor loro, kowe ngapa mlebu neraka? Nggih, mergo kula elek Gusti. Saurip-urip kula mboten nate apik maksiat jenengan. Yes kono neraka neh bali ngoten niku. Lengaan ngoten niku. Ngopo plengaan? Ngoten niku. Dadi sing nomor 1 titik. Ngopo kowe ibarat tak mlekon mlebu neraka neh terus suwep. Jawabe pripun? Gusti kula pun kapok. Riyen kula teng alam donya ini jenengan kon salat lelet. Jenengan kan poso males. Jenengan kan ngamal apik kula uga-uga pun kula kapok Gusti. Gara-gara ngoten kula jenengan lebake neraka. Sakniki kula tobat Gusti. Mulane dikon mlebu neraka langsung cemplung langsung mencolot. Dadi kok ngeten ya sampean tak warai. Engko nek sampean nang neraka. Tintas diaudit nyang Gusti Allah kok nek kon mlebu neraka terus mlayu. Delalah dibarne wae nyang Gusti Allah. Nyoro ora sampean ya. Biar kene. Dadi insyaallah tapi mboten niku hadisnya jan ngoten nggih riwayate ngoten niku. Dadi terus yang Yesus ana kowe swarga. Sing tiyang mlayu cepet niku terus napa iki? Kiambake sik kowe nang swarga. Lha ngopo Gusti? Lah iya wis apik jeng kowe saiki manut. Saiki manut. Akhire gara-gara manut teng akhirat niku dilebokne swarga. Lah dadi hukume Gusti Allah SWT ini tidak bisa dibatasi. Arep enten akhirat niku Gusti Allah SWT fa'alu lima yurid. Terus ibaratnya berbuat sesuai kehendaknya. Sing pengen dilebani swarga ya dilebani, sing pengen tetepne neraka ya tetepne. Jadi tidak terbatasi. Akhirat niku mboten saged mbatesi kersane Gusti Allah. Lah niku sampeyan dipahami. Lah sing siji dikon niku lelet niku napa plengakan ngeten niku. Ngapa jeng kowe plengakan? Takon mlebu neraka bali neraka neh. Kula kinten ngeten Gusti. Sakwise jenengan unggahne niku mboten badhe dilebetne melih. Wis apik jeng berarti kowe prasang kamu baik. Mulane wis mudeng bilan niku apik. Wis kowe anu kono mlebu swarga. Giliran sing ahli swarga niku dintas, diaudit, ngapa aja kowe mlebu swarga? Nganu Gusti, mergo kula ibarate enten alam donya mboten nate maksiat babar blas. Saurip-urip kula taat teng jenengan. Berarti mlebu swarga nggih gara-gara amal kula Gusti. Oh, ora kowe mlebu swarga iki gara-gara rahmat. Mboten Gusti.